Lilo lilo lekung, anak lanang nandur jagung, cilik ngaji, yen wis gedhe dadi wong agung. Lilo lilo ledung, anak lanang nandur jagung, cilik ngaji, yen gedhe dadi wong agung. Ngene iki warari ya seneng ya susah. Senenge wis riyo, susahe iku anak urung mulih. Panganan akeh iki anakku mangan apa. Ning lagu tas anak lanang apa. Wis tak dongakno ae muga-muga slamet sak tingkah polahe anakku. Kupat wis mateng, lontong wis mateng. Gak ilau apa ya. Slametan riyo. Kayak gak cocok naman kupat lawendok iki. Cocoknya nih. Bocah cilik cecer marik sandangane apik tumindake becik wis nyanyi iki ngangge ngibur awakku dhewe. Tangga-tangga ya gak kira ngibur. Lek eling jaman biyen, lek riya jaman saiki, sing sugih diparani, sing melarat kaya aku ya diliwati tok. Jane jaman-jaman ngene, jaman dari kemajuan, gak kemajuan nih tambah kemunduran. Tapi memang di zaman ini tradisi Jawa gak kena dihilangi, baik kupat sampai lepet. Sebab kupat lepet niku ono sejarah biyen. Dadi wong Jawa cek ora ilang Jawane. Apa maneh ning lestarino budaya Jawa lek gak wong tuwek-tuwek koyo aku ngene iki. Wis kabeh mateng. Kari adu saup. Separo ana daya rene iki. Mas iki lek wis ayu nemen daya. Abote sih. Wis saking bote namanya Mbok Darmi iki. Digawakno oleh-oleh kene lah wong tuwek seneng. Aduh, cek abote wong desa. Apa maneh lek gak ngene iki sing digawa kaya ngene iki. Mbok Darmi. Apa le? Dendi kok, Mbok? Aku dek padusan, katanya ada sih. Oh iya, Mbok, amit yo. Waduh, abote. Yo wis le, lungguh aku no wis le. Tak telekine ae. Waduh, bot.
ngene lah wong tuwek wis bunga jan ngene. Tak nunggu aku mbok ya. Sapa apane ya? Burung wis gak atus wis. Raup tok wis. Oh. Ayo lek apane. Lha opo iki kuwi mbok? Kok cek suwene mbok? Waduh kok diadu le. Aduh cek suwene ngono mbok, riko iku. Lho wis mang le. Iya, sepurane mbok ya mbok. Padha-padha le. Ya sepurane mbok, aku gak iso nggawani apa-apa rene. Tak gawano gedang mek klopo mek janur mbok, nek kae kupat. Ya wis matur suwun le digawani ngene ku wis alhamdulillah. Wong tuwek sing direp-arep butuh gawane le pokoke awake dhewe wis padha seker waras alhamdulillah le gak kurang-kurang. Iya mbok, isone aku rene setahun pisan omahku ndek gunung. Riko ya ro dhewe ngono. Ya wis ngerti aku jane awake dhewe wis padha gak duwe. Ya apa kabare bapakmu le? Ya alhamdulillah mbok padha seger waras. Tapi wong tuwek ya ngono iku gak iso dinang ndi. Ya kirim salam nang riko tok iku mbok. Oh ngono ah. Iya. Waduh iya lali jak omongan tok tak jebukno jajane sik. Wis coba repot mbok. Ya ora ngono jenenge riyo le. Waduh, cok repot mbok. Ora le ini iki jajane wong desa. Iki lagi le sampean pangan le. Iya. Iki jajane wong desa ngene tok. Iya teh jajan apa mbok? Wis ana lantari ana lengginang iki. Pangan oleh sak anone. Iya. Lepet ah. Ah wis gak usah repot mbok, ya Tas ngentas aku lempet sik anget. Iki ae wis gak usah repot Riko wis. Tak kena kopi yo. Wis ojo mbok. Kene lho ngomong-ngomongan Riko gak tau petuk ae aku. Nang ndi anake Riko oglep kok mbok. Kok gak tumon blas ini. Apa ora kowe mbok? Ya iku sing tak pikiri le. Lho nang ndi ngono kok kepikiran Riko? Oh klub iku ya sik gorong mule wae wong riyo ngene iki. Duh ya apa klub iku? Gak sak kenal wong tuwek lah gak nyambut gawe gak le mule. Lah yo arek iku nang ndi mbok? Kok sampai saiki gorong mule? Lah yo arek iku mang nyambut gawe. Awak ngene iki ana longsong wahna tangga teparu. Wayahe riyo mari sembayangan anake nglompok kabeh. Lek koyo anak kok gleb ngene sampai riyo kupat ya gorong mule ya kena kabar. Awak iki wong tuwek lah kuwatir tok. Ya paling nang jagane gorong oleh mule le mbok yo cok dipikir teman-teman. Yo lek dipikir teman-teman Riko iso gering mbok lek mikirno gleb tok ae. Wis gak usah dipikir teman-teman Riko iku. Wis sing penting dongakno gleb ku iso slamet kena apa-apa ngono lho mbok. Iya le, maki aku wis ndongakno. Ya, coba Cak. Ada kan? Di jalan Gurami ku ngidul. Oh, iki Gurami. Oh ya. Mantau nang biae ngono. Yang Kalimantan. Pirang tahun di kono? 6 tahun saiki iki. Kangen nang mbok aku sakingan. Oh iya. Iki lho omahe. Oh, kudu. Loh. Oh, apa sih? Ana omahe dhewe iso lali kon iki. Lali ya bener genok gang iki. Iki bener rene iki. Oh iya wis rene wis. Ya wis. Oh iso nang omahe dhewe iso lali. Lha iki lho Pak. Apa bane rame nek jopo mbok bane kok? Paling ya tangga-tangga iku ana dayawe lae. Abane iki suarane uduk lho sepeda motor iki lho. Iya anjene lek mbok suarane sepeda motor, tapi nek gunung anjene gak ono suarane ngono mbok. Sing akeh ngono unine cenggirit mbek gerek mbok nek ono. Iya ndek kono jane gunung. Lho ndi? Iku lho Pak, iku. Opo lho iki? Iku. Mlaku ah. Ya wis. Pak. Dalane. Iku Pak.
Oh, omah dhewe iso lali kon niku. Pangling aku, Pak. Ayo ayo ayo. Lah Riko. Iya ayo wis. Ya wis mlaku ae wis, Pak. Oh. Ayo, Pak. Loh, kok ngoten aku sih, Pak? Iya sih mandek kok kene wong durung bayar atine moro mule kon iki. Kene, bayar sih. Piro, Pak? 12.000. Ya, Piro iki? ya wis ana iku, Pak. 12.000, duduk 11.000. Wong sampean ya melok numpak. Ya wong loro sing numpaki. Ya paru edeng, Pak. Tapi gak melok numpak lah ibu sepedaku dhewe. Nah jenenge ojekan, jenenge kon niku ngojek. Kale kena 12.000 ya 12.000. Wong bensin kon mang gak melok tuku. Oh gak iso, wong aku kate tuku bensin wong butuh sepedaku. Ditumpai wong loro lho. Waduh, ewu ngomong wong bodoh kaya ngene iki. Kon kan ngojek. Ati bayare 12.000. Om bensin mang tukune 4.000 aku nek pom iku. Iki lak sepeda sapa sih? Ya sepedaku iki. Iya, kan tuku ana bensin dhewe. Mari ngono sampean niku melok numpak nek 12.000 paru edeng. Ngono lho, kon iki. Ngono. Wong ngojek kon iki. Wong goblok kok digoceng. Lu dipangan le. Ngombe ya, kopi ya. Ya wis. Repot wis ngene ae wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo iku ya? Mosok pangling, Mbok? Sopo ya? Aku glep iku lho. Putune Riko dhewe. Wah. Saking suwene gak mulai. Anak wong ngakune putu. Ngono ae pangling, Mbok e. Pangling le wong suwe le. Aduh, Mbok. Kukoy. Waduh. Aduh, Mbok, sepurane aku, Mbok. Aduh, Mbok, sepurane, Mbok. Aduh-aduhan pisan iki. Mbok, sepurane, Mbok. Sepurane, Mbok. Sepurane aku, Mbok. Ya, sepurane. Sepurane, Mbok. Sepurane iku le. Sepurane, Mbok. Sorry kok. Sepurane, Kang. Iya wis. Tuh, kawan ini. Apa iki? Ayo le, anakmu, di kono ae. Nunggu di kono, di kene anu. Ayo ngombe kono. Kene le, nunggu kene le. Waduh, nang ndi ae le? Kok ora mule-mule. Waduh, aku iku sik ngenteni tanduran di kono ku lho, kok. Nandur sawit iku lho. Waduh, dintekno codot iku lho. Gede codote. Lho gede. Ya lawa sing lawa ireng iku lho. Kayak kon penak ta nek kono iku kok cek kerasane, gak mule-mule kon iki. Yo, Riko iku Kak elinang pone iku. Ajane gak temule aku, Mbok. Saking wis kangen yang Riko aku, Mbok. Penak ono kono aku, Mbok. Cedhak laut. Mbok gak eno edang kopi aku, Mbok. Lali nak. Kok aku mang penggaweane sik nggodhok kupat, nggodhok lepet niku repot. Kangen nang Riko iku lho. Mari ki lek mari gawe-gawe wedang, Mbok. Adus-adus. Dandan-dandan kono, Mbok. Ya ora ketok tuwek tok riko iki, Mbok. Ya iya le wong kira ya dandan ta mari iki. Oleh teko Kalimantan ndi? Mari ki sik, Mbok cek ngene. Adus dhisik. Wis akeh, Mbok. Wis wedak-wedakan kono, Mbok. Oh ya wis, nggen wis. Suwe gak ngombe kopine wong Malang iki. Nyanyo Kang, kopine Kang. Wis ngene wis. Suwe sing rene mangu Kang. Suwe. Lampu aku dhewean. Oh, lek kober Kang, omahe Mbok iki mbok ndi benakno Kang. Pancet ae biyen iko lho. Sing benakno yo Oh, wong wedok. Dhewean wong tuwek cara ngono. Maksudku iku Riko tak kongkon benakno. Kudu Mbok.
Riko ku dulur tuwek. Ojo nunggu alas tok ae. Wis suwe dadi wong alasan. Lah tapi apa maneh wong anjene omaku di alas iku lho. Kok aku ya apa ya gak kober wong aku ya bangga aku ya golek kayu tok. Kok duwe kaya gak eman lek mandek dandani wong omahe wong tuwek ae. Ah gak duwe. Aku yang golek kayu tok ngono iku. Mang, rene nggawa apa? Iko tak kawano gedang ambek klopo ya. Gedang mentah. Ala wong wis gak duwe bojo ya digawakno gedang mentah. Ya cek dembo nang mbok lah iso ah. Aku iku suwe gak pedho Riko, 6 tahun setengah, Kang. Apa aku? Pangling aku ya. Tambah ayo apa tambah ganteng ta? Ya ora tambah ganteng, mau tambah gak karuan. Delok apa sandale iki? Wong sisian ngene, kok sini-sino dulur nom. Iki ya gak sisian iki bener iki. Iki tengen tok ngono. Yo lek iki ambek tengen sisian. Yo. Oh iya, ya wis bener Riko lek ngono. Nah, ya apa ya, Kang? Bener iki wis. Bener ya. Iya, padha kangene. Nah iya. Wis bener kok jare keliru wae. Bener, geng goblok. Yo ayo. Anu bunder ketebok iku lho. Oh, iya lek ketepok lah bunter. Nah, iki lah wisan lah. Oh. Nah, wah, ayo wisan, wis. Kayak artis. Iya lali. Pari lipstick e. Endi lipstick mango. Oh. Nah, iki lipstick kecantikan ya. Kok silih pitik ini wah. Maklum, orang tuh dandan nih. Wah, wis, wis. Wong teko Kalimantan ngono, mbok tuku-tuku sandal kakang ning gawe oleh lang. Nah, ya apa aku ngene iki? Wis. Nah, ya ngono kok. Oh, Kene mang ngono oleh-oleh, Pak. oleh-oleh apa sih repot ae. Wong tuwek ngono le pokok mulai selamat ya wis. Ora kurang-kurang le. Apa iku? Apa gina? Jajal kan. Kain, Pak. Gak menawa cocok, Pak. Oh, amung Sepatu. itu kono sepatu aku iku. Aku larangi ra nombok, rangi ra Riko. Iya apa sih iki gaene? Kene, Pak. Makan ngene lek wong kuno iku. Anak-anak merantau kuwi, Mbok. Cek gelem ngopeni mbok. Ora tau sepatuannya lele. Padha-padha kek koncone. Wis ngene wis. Gak sedeng, Mbok ya. Ambikan wong tuwek kan kono sepatu ngono. Keno kakang kae le, Mbok. Iya le kok ora kerasan nih. Keno kakang ae wis cek gak sisian ngono, Mbok. Iki wong. Sedeng ta iki nyari kok, Kang? yo sini yo aja Apa banyak. kan? Golek sedeng ya PN lek kegeden ya diganjel Kang lek buri iku. Cocok iki, Dek. Oh, cocok iki lho. Oh ya wis PN kan. Ini mbok tak jukuk nasi tone mari iki. Ngono ta le wong teko Kalimantan iki. Iya cek gak sini-sini dulure ae Kang iki kok. Halo. Wal kok aja dipengkih ngono ae Kang. Isin wong. Rukno kabeh wal iku. Anu sip iki, Dek, ngono, Dek. Iki lho ya apa Pak iki, Pak? Patuan iki, Pak. Wis wis koyo wong kutha-kutha. Muto ya, Dek. Sip yo. Koyo pantoi. Wah, sip. Oh. Ganteng titik.
Wis matur suwun lho Dik, ditukono sepatu teko kerja iki. Ya rezekine Riko iki Kang. Gelem njauk sepuro nyang mbok ya ngono, ana ae rezeki. Ya iya. Iki aku oleh beras mbok. Oh, beras barang nih. Iya mbok. Kena Kena saya saya apa dapat deh. kesempatan mbok. Cap apa iki lho? Iki lengo apa beras iki? Woco iki mbok. Beras super poles lho. Waduh, nek mbok ora tau mangan beras ngene-ngene iki le, larang lah nih. Waduh, iki kok cara Dik. Ono mbok. Ya gak oleh kan 6,50 lah iki mbok. Waduh Wong le. putih mulus ngono mbok. Nek didang ya apa iki nak? Padha ae ta. Enak kae lah iki mbok. Iki lek didang, iki kan super. Lek didang dadi purer mbok. Loh. Ojo wis. Mbok iki wong bener-bener le. Ojo disarakno purel le apa? Purel le gak apik le. Iku lho mbok. Lek Gak wis. didang iso mekar medu. Sing enak iku lho. Kudu purer sing joget-joget ngene iko. Oh, punel anake ora. Iya, lek di Malang kan bunel. Lah, iku ne seneng lah mangkural jare. Lah Dek Kalimantan purer iki. Oh, dek kono purel. Iya. Waduh yo karo nak. Iki jajalan mbok pisan mbok. Kena renang nek kono mbok. Aduh, mana makin mbok iki atasane wong gak duwe. Ora kate jenang iki enek anak. Renang jare. Renang mbok. Wong nyinglem iku lho mbok. Oh, sing ndek banyu iku. Iya, ya Kang, lek Kakang iki ro, ngene di alas di gunung. Sing adoh Dik banyu sing ngene-ngene iku lho kok, iku jenenge renang kok mbok. Waduh, sembung ngono iku lek kerja ada wis aneh-aneh tok wis omongane wis. Lek cara ndek kene lek adus ngene-ngene kudu renang. Ndek kali lor slulup lah ndek kene jenenge. Yo mbok, lek gawe iki selulup. Ae, kambian mbok tukono kene Dik. Wis kae Kang. Nek kae golek kayu di alas. Apik ta Kang lho. Kayak kayu gawe iki. Ya iya ta Kang iki wadahe ono wadahe wis ya. Dipangan lemut kabeh nang kuwi Dik. Wah, wae. Wis gone Kang nang gunung Kang. Ono sing cocok nang mbok iki opo yo? Dale aku menek kayu, gua gawe kene ani. Lah koyo Tarman aku malian. Iku jenenge kudu Tarman Kang. Apa yo? Tarsan. Oh iya Tarsan. Tarsan. Oh lah Kang wong Ini lho. gunung lah Kang kudu. Lah Kasute iki mbok Mang mbok, sepatune mbok. Lho mbok, tak tukono sak setel Mang lakaran mbok. Iki Kang, kasute Kang. Aduh, ki rezekine Riko Kang teko gunung lah Kang. iya teko doe iku lho, teko Kalimantan iku lho. Lah mbok ditukono kenean lho. Wah, wis. Lho, iki ae wis tak kena mbok lah iki. Lho, iki ae mbok dari Riko mbok lho. Lho mbok, lho. Mbok dikae iki. Teko Kalimantan dikae iki. Iya ta mbok. Aduh, lek atasane iki ae. Kok sanang Kalimantan akeh lek koyo iku ae ombo lho. Ojo didelok wadahe mbok. Wis. Sing penting isine. Lho, Moh, wong iki aneh-aneh wis. iki lah kabuntele teko Kalimantan wis ngene. Wis ngene wis Riko saiki wis meremo. Tak pasangno. Merem saiki. Kowe meremo wis. Lho ngene lho. Dadi apa? Anak lek bakti na wong tuwek teko Kalimantan ya wis. Lho. Wih, apa iki? Apa mulai ini katanya ke om tua iki. Iki lho mbok tak pasangno mbok. Apa iki lho? Lho. Iki aku oleh kaya teko Kalimantan. Oh, dimasangkan lho. Iya. Oh, kate nyekek. Wong tuwek kon merem barang kalian. Lah iki pantes, Mbok. Kalimantan larang iki, Mbok. Larang nih. Tukune ndek ndi le? Ya dek kono. Cek ga iso dodorono. Sampean golek ditukono daerah kinian ya didol ae wis sampean, Mbok. Ndek kene kan wong duwe le. Waduh, ga iso masangno. Kang, lah iso masangno kae, Kang. Le. Oh,
Wis. Oh, ngene lho Mas Ang wis. Ono ta. Wis saiki kanca ono, Mbok. Kalung emas ta iki. Oh, ayu sampean, Waduh, Mbok. mari iki wis pamer nang tangga mari emas aku. Lho, kok pinter temen mbok dikono kalung ngono iku. Ya pinter kan, wong 6 tahun setengah kono, Dik. Wis pamer mari iki nang tangga-tangga. Kuwi kalung. Larang Mas bayarane gede. itu di kono. Ya gak Oleh koyone anakku teko Kalimantan. iku lho kan. Waduh, matur suwun yo nak, kon mangke suwe gak mulih sik eling gelem nukok nang tuwek nak. Ngono ku aja didoli ae kok. Iki surate sing kesan Ya ora nak kok gak kepepet, lek kepepet do didol. nek gawe nak benakno omah, lek aku wis lunga maneh budal ono maneh. Kakang iku jak ono tulung. Ya gak ngalas tok ae. Nek kerasan doko-doke omahe kancane ngono lho. Yo nak, ado ambek omahe Toyib, Bang Toyib iku nak. Ya embo, ya karo aku Bang Toyib iku wong wong Kalimantan wong ndi-ndine karo aku. Kok wong aku ana di perbatasan ngene. Perbatasan ndi ku, Dek? Tarik kok kon takonan ngono iku, Kang. Ketupat mek lepat iku ngampangan no. Gak ngono lho, kon iki sak suwene 6 tahun setengah. Padahal Bang Toyib ku yo gak mulih-mulih le, tapi nek telung poso, telung riyaya lho. On kok sampai 6 tahun setengah iku. Oro, riko Bang Toyib iku 3 tahun wis mulih. Lah jare TV-TV kok. Lek sing nyanyi kok, Bang Toyib lho. Gak pulang-pulang lho. 3 kali puasa, 3 kali lebaran lho. Waduh, Bang Toyib punya nih. Bang Toyib iku mbok tak kandhani ana kono iku ora poso kalandang mulih. Ngono lho kok. Iya, mak 3 kali puasa. Iku ngono bolonge sing 17 iku. Sing poso iku marman 17, 18, 19 mulih, Mbok. Oh, ngono ta maksude 3 kali puasa iku. Bang Toyib poso nek ping 3 nak yo. Iya, lebaran nek ping 3. Oh, ngono. 3 kali lebaran lho. Nek 3 kali poso wis mulih. Duh, Bang Toyib iku gak apik berarti nak yo. Api iku, Mbok. Wis aja ditiru wis lek Bang Toyib iku gak bener iku. Wis bapake nama kon 6 tahun setengah gak mau saiki pokok sing penting wis mulih. Ojo balik maneh aku krungu berita iku wis. Le apa ku? Kates iku sing waduh wis dianiaya kudu tulik TV iku. Sing disekap, sing didol jantunge, ususe, telene waduh wis medeni ya ngono ya apa ngono. Ya wis sok mikirno sing dato, Mbok. Wong aku gak kerja di kates kono. Aku kerjaku di sawit, Mbok. Lah maksude kateh yo apa wong kerja nek kateh-kateh iku tani disikap mbok. Nek riko kan wis aja ngrungokno ngono iku. Lontong lho engan pangan. Ngono aja wis kon takon ngono iku. Lah yo boleh aku wong gunung aku gak ro iku takon. Wis sok takon ngono-ngono iku. Wong aku dhewe wis gak ero. Sing diomongno mbok sik tas iku. Mbok boleh tekon di kates-kates iki. Lho sing nang luar negara ku lho nak. Sing nek negara kates iku lho apa terusane iku? Lah yo kateh kateh sapa mbok? Kates sing paling enak ku lho kates apa iku? Ya mbok, takono nang kakangmu lho wong Nah, gunung. apa le sing enak iku le kates iku le. Kon lak duwe gunung ah. Kates iku lho sing enak ku. Yo mbok wong aku ora tau nandur kates wong nandur yo tanduranku yo gedang tok iku kok. Kates apa ya? Kates apa kok? Kates Kates legi boleh mbok. Thailand. Lah, kates Thailand lho. Sing kerja nang negara Thailand ngono lho. Kan ngono wong tuwek akan delok ngrungokno di radio, TV. Wong Thailand ngono wis gak usah tes katesan. Wong bingung no, iki kakang gak ngerti. Pak
Kang wong wis koyo ngono praene sik ditakoni wong luar ngono. Kok menawa ro nak. Lek Kang ngerone ontrak iku lho. Munduke gampengan ngene iku tok lho Kakang. Lan gak krumat awake. Lek kepin kakang nih rumah yo jak nang Kalimantan iki le. Lek rumah kakang nih Kok melorono ya diuntal wek demit Kang. Arab tuh demit iku nang aku iku. Ya arep tapi yo getun mari nguntali kok ngomong demiring gantengan wek riko. Mosok le demit ini ganteng. Kakak kamu. Aku teh melak wis nang ngono. Tek dirabi demit. Ya lek lae ya koyo Kakang iki demit pisan ini. Nek sing dia sak keluarga. Wis sak kiri aku. Duwe adik kok kate demit ini wis mo. Lho jare ku mang demit ganteng. Ya mirip Kakang iki kaya iki, demit iki kono iku. Nek menehnya sawit. Wis ngene iki. Akeh le. Waduh ya akeh. Reko mau percaya nang oglep. Jar aku demit iki kono kuwi ireng-ireng. Ireng Kok. Gak ono sing irengan maneh iki kene. Aku mangke teko kaget kok. Gimana demit iki kene. Lah ndi? Iki yo padha. Kawan demit iki. Oh, lek oglep yo percaya nang oglep iku apa? Melorono ae wis Kang. Ya urip cek gak osoro. Bisa ke demit gak apa-apa Kang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Udah yo apa nih, Pak? Loh, Iki Kang Selor. Masuk kropae. Ah iku lor-lor iku, Kang selor iku iki, Kok. Iya, Selor iku. Kang selor. Aduh. Me podo kaget aku. Padha kaya apa? Raja demit koyo Wah. iki, Kok. Ngene iki. Iya. Kira ngomong, Kok. Napa berdinar ya? Lu kok Nunggu. Nunggu. Ada korsena. Mau gak duwe gak kebenu kono. Aku mang ngono kene, Dik. Aku tak mulai ae Dik aku, Dik. Dhisik aku. Sesuai Kang. Ya aku tak mulai dhisik. Ya wek cengin-cengen mbok iku Kang. Mulai aku. Mulai. Mulai. Temu lihat dah. Mulai aku, Mbok. Sini. Ono mbok. Ya tak inteni aku. Akan mbok. Berapa saya? Oh yo matur suwun, Mbok yo. Aku tak mulai, Ya. Mbok yo. Hati le. Yo. Cocolane sik dadi kari. Kok kena gawe nyocol le alas kono. Ayo wis dipangan. Ayo. Salam. Salam. Pangan lepet. Ono kupat barang iki, Mbok. Apa ya? Saya kupat. Iki lek di Kalimantan lecet. Lecet. Heeh. Oh, waduh. Kok kelepeng kok. Tak boleh ada jumatan gele. Setelah sang ketopak ya. Iya, nek kene. Saya kupat. Kak kondo nang bojone. Ada kelepeng kok. Waduh, wis. Ya wis pangano, Kang. Kang Selor. Wah, kok iki kandang kok ada jumatan kok. Ada ada siaran tidak tahu. Kak duwe nek kono. Ada. Waduh. Arya kan langsung lepat. Apa maksudnya nyaman lepat ya? Pangan sih. Gua tak ceritani gua. Siapa ya? Iku ro. Apa sebenarnya? Isi kacang. Oh, kacang tok. Iya. Oh, delok. Boleh gak dikai be, Mbok? Kita Isen ini mah. coba pintu aja. Mantap kok be ya. Ya Mbok. Oh. Mbok gawe. Mantap. Biasane lepet iki dibuntel godhong, Kang. Loh, Biasae. loh. Nek kurang cepet ya dikondol wong, Kang. Oh.
Ayo lah bari enya man dia. Yo, lah Riko sik tak takon anune. Maksudnya apa ya? Maksudnya ngono iku kan. Lepat. Iki kupat ya akeh lho, lontong. Lontong wis. Iki beda lontong yo. Wah, enak onjane riyo kae. Engko tak gawakno kok. Tak gawakno nang Juminten kok Kok iki. cek digawani be, Mbok. Nek kena nek omahe. Kan kudu kresek ya. Dari Jumitan. Tak tahu saan dong kok tahu satu beda kok. Ah, ini akeh. Engko buntel Mbok. Iya kok. Kok tak boleh. Ya ndang mulai cek gak akeh entek iki kene. Lah, nonton gak Bang? Di kene ae Kakang mang ora mangan lepat, Riko kok tekane mau dientekno situ wisan. Mbang nonton kok mulai ada. Kowe Riko saiki mau mangan be, Mbok. Aku tak adus tak teko. Lah ada di Bang. Kok Kalimantan ya tas. Bah, mek jauh. Iya, iki nukono kalau Mbok iki. Yo. Nukokno aku teko Kalimantan. Anak berbakti kepada orang tua. Bakti. Cocok ya. Biasae lepet iku gak ditaleni tutul, gak ditaleni. Ramiku ditaleni bendrat ngono lho, Kang. Ada lemas yang akan nama antara beneran. Ya cek foto. Ngono lho. Mengakan lagi aku catur kada. Iya, golek catut diontit. Kowe mau mangan mbek Mbok aku tak adus dhisik. Nyaman. Sip. Di Kalimantan aneh-aneh. Mosok bendrat. Oh. Aneh. Bila mulai ya. Tas. Berapa sahabatnya? Ngono gowo sembarang. Ono sepatu. Utang rah. Kudu dikei duwe. Kayak tuku iki jare lho. Ibu kacau. Rotang tak beri. Kudu dikei duwe, dikei iki tok. Wek sepatu wek katok gawe renang mang jare. Jadi ini tak beri. Yo gak Nyare liye kok. Nak. Mang kedayan wong gunung lepet gak kalong. Niki nyosor entek loro wisan. Mangan wis. Nyaman ngombe boleh ya. Ngo ya wis. Aku kelak jalan sedang akan. Oh, gak mangan. Hari ketan di dalam ya. Ketan. Udah kajang ngai pun tuh jenor ada. Apa sebab ya? Apa nyaman asli ya pria. Tuh, ngene lho. Tuh, lek kon takon aku ngene lho. Ojo lepet dhisik. Pertama aku kupat lho. Iya ya. Silakan kata telasan ketopak ya. Iya, kupat. Apa saya maksud ketopak ya? Ketopak iku lek basa Jawane kupat. Kupat niku artine ngaku lepat. Ngakoni lepat itu salah, ngakoni salah. Duh. Boleh panggil salah ada Bang Bu. Medanglah salah. Mulane ini njaluk sepuro dhisik. Oh. Ojo langsung mangan lepet, Mang. Iya. Iya. Yang apa Bang? Yo, iki ono asal selebian Sunan Kalijaga. Menai tradisi kupatan. Kupat iki mulane dibuntel janur. Janur iku teko bahasa Arab. Sing dimaksud janur ku Ja'an Nur. Artine wis teko, cahya utawa sinar wis teko. Oh. Iya. Mulane lek wong wis mangan kupat, gak oleh dicoploki siji-siji. Kudu disikar biar Nek disesar tak oleh. maksude ku lek wis disikar biar dibuka isine Silat. putih. Oh, gimana silat? Oh, dah iya. Lah putih ku mang ono artine
wis mari nglakoni poso Ramadan, wis sepuro-sepuroan, wis balik fitri maneh putih kaya beras sego iku mang, putih suci. Oh, dah iya Mas. Iya. Iya. Melepet. Lepet enak lepet iku. Ya lebih nyaman dia. Maksud apa nyamai lepet? Oh, maksudnya ta. Maksud lek repet niku maksud dilep sing rapet. Maksude dilep sing rapet iku dosa-dosa sing wis kesepuro iki kudu disimpen, ayo disimpen sing rapet. Ojo diumbar-umbar ngono. Kudu disimpen rapet. Dadi maksude lepet dilep sing rapet iku dosa-dosa sing wis mari ojo dilakoni maneh. Oh, dah iya lepet nyamai. Lepet. Apa saya berketan? Meta bener biasa bayi. Ketane kan ceket. Maksudnya ku raket sak duluran, raket sak tretan lho. Ku maksude. Dadi awake dhewe sing mari sepuro-sepuroan iki, dadi cek dadi rasa seduluran iki, cek raket, rapet, kelet, ceket, koyok ketan sing ndek jero lepet iki. Oh, dah iya. Jadi saya cekat deh ya. Kok anak boleh kok. Masalah pokongan lemari beda sekolah. Kapan yang jaluk sepura wong gorong? Nah, gimana dia boleh kok beda sekolah. Oh, Ikan ada juntan. Wah, tak tahu setelah sang topa. Ya, beda sekolah ya. yo. Tak sepura desa-desane. Lali mang ngate gawani lepet selor mang. Oh, kita kopi dah kalau. Oh iya iki. Lali lho. Banyak. Waran yo nang dipinten yo. Cek lali tahun mana? Gawe yo. Nah, wis, beneran aku tuh gawe akeh mang iki. Sekolah ya. Loh. Nah, wis muga-muga sing mari sepuro padha di sepuro dosa-dosane ambek Gusti Allah ya dhewe iki. Kami segenap keluarga JM Komedi mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Dan jangan lupa tetap dukung channel kami agar kami tambah semangat membuat konten yang lebih menarik dan lebih. Monggo, Bu, pariane, Bu. Amin. Hari ini Pak. Ana kupat dipangan mbek santen. Menawi lepat nyuwun ngapunten. Satrek.